wis siap tenan apa ora? Engko lak kaya ndengi ngajar kaya ngono iso mlayu dhewe piye pitik kaya ngono. Lah iya. Aku dhewe yang gumone, Dat. Pitik gak menang iso kalah piye? Paling ora mbok siapne tenanan kuwi. Mbok tinggal di karaoke ae. Ya ora, Dat. Wong dhuwit sing nggih karaoke lho nglepot karo pitik ndek ingi. Lah mangsamu pokoke tok nglepot. Aku malah tambah jeru, ra karu-karuan iki nglepotku. Lah iki piye? Wis siap iki ya? Lah lek kingko yo gampadang, Dat. Pitik kingko gandeng padha. Tarung. Tinggal ngopi lah dhewe bayaran. Tinggal ngopi menang bathuk kuwi. Sing enek engko ae dhewe ya gak menang. Dileput engko heeh. Lah nglepot piye to, Dat? Lah ditinggal pitik ya ilang no. Dipuk wong. Oh, cah pekok. Gendhu nang omah apa ora iki wonge? Nang tak wehne. Iki lak ra ngene aku gandang badi-badi no. Nah, untung urung budal. Dadak ora sida cair. Lah sing cair apa to, Pak De? Ki ngene, Ndu. Aku arep ngewehne undangan di awakmu. Ki awakmu oleh bantuan. Nah. Kuwi engko njikoke nang kantor pos. Aja lali. Persyaratannya fotokopi KK karo KTP asli. Aku ya oleh bantuan. Suwun Pak De ya. Lah aku ndi teh? Iki ngene, Det. Iki sementara jenengmu urung metu. Jadi ya sabar sik ya. Kimang sing metu ya jenenge Gendhu. Lah maksudmu piye? Wong gendhu sugih kaya ngene wis metu kok. Aku urung metu. Jane kowe iki RT pekok apa piye? Udah tau apa ora jane aku ki? Salahe sapa? Dadi wong kaku wae, Ram. Serak kedek diwone wong ben kapok rasa diwai bantuan. Ngene lho, Det. Aku kan mung melaksanakan tugas. Lah lek jenengmu ora enek nang kene, terus aku mbok kon piye? Ndu. Jane ki mung awakmu arep nang ndi to? Arep udu pitik Teh. Tangge golek pulian sing ndek ingi lho. Ngene, Ndu. Lah mengko nek adu pitik jelas mulihmu sore. Mending ora usah adu pitik lho. Sesuk ae pitikmu dunen. Saiki ndang budal lo antri. Oh bener Teh. Betul lho. Wis pitike tak dune sesuk Teh. Nah, ngono lho, Ndu. Ya wes aku tak pamit. Data warga liyane. Dah, aku ora buka tenan iki. Wo, RT pekok. Nang ndi ki wonge? Nek wong apa ora kok ditutup gerbangnya? Dek Sin. Dek sini. Dek Sin. Dek sini. Nggih. Sopo to kae kok bengak-bengok ndek kono kae? Pak RT. Enten apa Pak RT?
Iya, kumbang desane Kang Papat jan ayu tenan. Najan ta melok duweni nyawang tok plong rasane. Ki aku gak dipinarakne to, Dik Sin. Walah, nggih Pak RT sampai lali aku. Monggo, monggo pinarak. Monggo Pak RT. Enten napa to Pak RT? Ngene lho, Dik Sin. Iki mah aku arep ngewehne undangan. Sampeyan oleh bantuan. Loh, Pak RT? Tenan to iku? Aku ini selama ini gak tau untuk bantuan loh Pak RT. Masa aku ya oleh bantuan to? Yo alhamdulillah ngono lek entuk. Ya tenan ta Dik sini. Masa aku ngapusi. Lah kok sepi men? Lah nanti to Dik Sin mae. Oh alah. Mae padha ning Tegal Pak RT. Enak apa to kok nekone mae iki? Apa mae yo arep entuk bantuan to? Oh, gak Dik Sin. Aku takok tok. Ora oleh takok calon mertuane. Hah? Aku gak salah krungu to Pak RT? Ora Dik Sin. Keceplosan. Sri, awakmu masak apa? Aku mau masak jangan bening ya kem, karo botok. Awakmu sarapan apa piye gunaku? Yuk, Jangan sarapan. beningi jangan sing piye to? Masak banyu tok mbok godhog ngono to. Ya ora to, jangan bening mengi basem karo blonceng. Ngono kuwi jenenge jangan menir. Ngono Sri. Lah, kok yo padha ae, padha-padha seger ya lho. Tek seger kaya ngono lho. Es kayu seger, banyu putih ya seger. Ngolah wis mbuh karepmu kem. Kem, memang jane kondi to. Aku mau mari jogging Sri. Yoga kebugaran tubuh ki lho. Ben singset kaya nom-nom aku dhisik. Awakmu ora ngerti to. Aku dhisik lo asline lho kembang desane kene. Heh? Mosok? Kowe ora ngandel ae. Dhisik lho Pak Lurah lho godaki aku. Tenan to wi? Ya tenan, Lah kok aku gak ero to, Kem? tenan wi. Lho iya 500.000 ki lho ora tak balik. Iya, gara-gara 500.000. Sin! Arep neng ndi? Piye? Awakmu lah arep neng ndi? Kok macak wayu, man? Ngene lho, anu Sri, aku iki no entuk undangan gone Pak RT. Heh? Sopo to sing rabi? Aku ora diundang. Heh, piye to Sri? Iki undangan bantuan Sri. Anu njukuk dhuwit kono lho ning kantor pos sing omahe Pak RT. Apa awakmu gak dikeki to? Bantuan. Sin, kuwi kleru apa ora Masa awakmu oleh? Yo mbuh to kem aku iki sing omahe RT. Aku yo gak ngerti, moro-moro RT ki teko ngowahi undangan. Lah iya to awake dhewe kok gak oleh to, Kem? Lah iya to. Awake dhewe gak oleh kok sini oleh. Piye to Pak RT dekek iki? Yo wis lah ngono, aku tandang budal, selak tutup kantor pos engko. Jane dengkek ki matane apa peto apa piye to? Sini sugih mregedu koyo ngono lho oleh. Awake dhewe sing melarat yo ngene gak oleh bantuan jane piye to? Lah iya to. Mosok sensi karo aku yo. Lah sensi nyampo. Ate dengkek kuwi dhisik nang godhaki aku. Tahu tak tolak. Tolak. Heeh. Lah gara-gara apa? Jaluk bantuan 300.000 ora tak wehi.
Walah, tak kira ditolak apane to. Kem. Wis, yuk. Parane aja RT dengkek. Mosok awake dhewe gak kedata. Gregetan aku. Lumayan. Dana kenakalan hari ini cair masih. Di sini menganggur ora ya? Jak sopeng ae nggo. Aduh, yo. Oh, botoran duwe moto. Jane mlaku ra biayaan geniya to, Kem. Ayo nang ngadeg. Netas ya Sri, aduh. Ora yo nang ngadeg. Netas. Teh. Jenenge sini ke lho mbok kae bantuan lho kok aku ora to. Piye karepmu ngono iki? Jane nek undatae piye to, Te? Sini lu sugih. Aku karo Sri lo gak duwe. Lah iya to. Ya mbok to, kuwi data kok pusat to. Pusat endi to, Tewi? Wis jelas pusat cangkemmu wi. Ngene iki jelas akal-akalanmu to. Wis, gak trimo aku. Napa ki? Arep bapakne aku. Wis meneng lo. Rasakno ae pokok. Kok malah kurang ajar. Apa? Gantenan ta, aku sing nang dhuwur. Ngono. Oke. Loh, maju. Oh, dengkek dan tok injaran. Bol kuro. Apa? Satu pitik gagal. Bantuan yo ra entuk pisan. Ini nyapa tuh detok nesu ini? Ora nesu piye? Wong dengi lho. Glepot aku adu pitik. Ki mengarep tak kepulian ngedu pitik stoe. Lah kok yo gagal gak iso ngedu to. Nah nyapa gagal? Lah gendun di? Lah yo kuwi masalahe. Gendu ki mengarep tak adu pitik. Lah kok no. Gak iso budal entuk bantuan. Ngono meneh bantuane lho aku ra kei, ora entuk. Ate diengkek kelas pilih-pilih kuwi. Kayak bantuan mesti sing kayak dulure-dulure ngono kuwi. Lah terus kowe meri. Kowe pengen oleh bantuan. Ya iya no. Yo dhewe gendu sugih kaya ngono entuk kok. Mosok aku ora entuk. Wong padahal yo sugih-sugih gendu. Wong aku yo kurangi kaya ngene malah kurang akeh. Oh alah, paling mergo datamu sing lawas kae. Kan biyen awakmu sugih. Nah, gendu paling ya ngono. Kan biyen kan gendu kan larat. Saiki sugih. Dadi, kowe aja nyalahne RT, pamong aja. Mergo RT pamong kuwi berdasarkan data. Cuma menjalankan tok ae. Oke Mas, leres nih. Oh iya ya. Enak bener juga wi. Suwun yo men pencerahane. Tiwas aku mikir sing ora-ora. Yo, makanya dadi wong aja kaku-kaku. Pikirannya sing jernih, sing sehat. Aja kemrungsung, dicernase.
steril pikiran, jernih. Ngerti?